ana yoga ya yoga buta ana sinden ya sinden buta nanging wis dadi putri buta ana dalang buta nanging wis insap warna-warna busane Sang Prabu Naraka Sura ing Cinandra kanthi kaya panjraing Puspita. Undanganipun Yayi Prabu ing Ngamarta. Lah ndungkap ingkang angka 3. Syarat ingkang angka 3 nggih kedah mawa tumbal utawi pangurbanan wujudipun Ratu Angkara Murka. Maknanipun Yayi Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawa kedah mejahi kudu mateni ratu ingkang dados sukertaning jagat. Waton syarat 3 kala wau sagedipun pinangkani. Jengandika Yayi Aji ing Ngamarta fa insyaallah saged ngadani wujudipun sesaji Raja Suya kala wau mekaten Koko Prabu. Nun nggih. Syarat angka setunggal menawi kedah ngrawuhaken pandhita ingkang gentur tapane manteng semedine winong wong kalih dewane. Punika kinten kula saged mujuti. Suprandene syarat ingkang angka kalih menawi kedah dipun rawuh Ratu satus negari kanthi gambiraning ati mbok menawi kang rayi inggih saged minangkani. Nanging duh Koko Prabu, syarat sarana ingkang pungkasan ingkang kedah mawi pangurbanan menika ingkang sanget mboten jumbuh kalian manah kula. Lho, dasaripun kok mangkaten? Koko Prabu, pedahipun menapa para Pandhawa badhe ngadani upacara syukuran menawi kedah sarana tumbal. Mejahi tiyang ingkang boten ndarbeni luput kalian para Pandhawa. Wiwit duk nguni ngantos sepriki para Pandhawa menika gandrung kalian kerukunan lan gandrung kalian rasa tresna asih. Gunanipun menapa Pandhawa ngadani syukuran kunjuk mring Gusti Kang Mahanasa yen syarat saranane kedah ancik-ancik bangkine liyan. Nyuwun sewu, menawi syarat menika kedah disembadani badhe kula wurungaken kemawon, badhe kula batalaken kemawon, anggenipun kula sak Pandhawa badhe ngadani upacara sesaji Raja Suya kala wau Duh Koko Prabu. Bima wang-wang kunta kumpul patang gedhe sayang gongkara gadane romobat mahabit jeliteng Kresna kakangku. Dara piye Yayi? Nggonmu srawung karo Pandhawa ki wis pirang taun? Ora kena diitung nganggo taunan. Dasare merga srawungku karo kadang para Pandhawa wiwit jabang nganti trapang, wiwit indil-indil nganti ondol-ondol. Yen to pancen wis suwe anggonmu srawung karo para Pandhawa, kenang apa kaya ora apal karo watak wantu solah selagane para Pandhawa siji lan sijine. Karepmu piye Werkudara? Yen kuwi kepengin rembukan perkara panembah, perkara pangibadah lan perkara kitab suci, kowe cocok rembukan karo barep kakangku. Yen to kowe kepengin ngrembug perkara endahing seni lan budaya, kowe cocok rembukan karo Janaka. Yen kowe kepengin rembukan perkara ingon-ingon Rajakaya, kebo sapi lan sak panunggalane,
sarta rembugan perkara tetanduran nandur sing apik ki piye? Kowe cocok rembugan karo Nakula lan Sadewa. Ning yen kowe kepengin rembugan piye arep mateni wong ora usah rembugan karo sapa-sapa. Rembugano karo Werkudara. Paham? Cocok. Cocok aku di. Yayi Kresna kudu eling. Yen kowe kepengin rembugan perkara panembah, perkara kapitayan, rembugano karo Yayi Puntadewa. Kuwi wis cocok, kuwi wis pas. Ning yen kepengin rembugan perkara endahing seni lan kabudayan, rembugan perkara wong wedok sing ayu, rembugan perkara kimcil-kimcil, kuwi rembugano karo wong loro. Siji Janaka, loro sing girong. Kuwi ngerti paham regane pira? Ngene sing penabuh arep ngarepke bayar pira kok bayarane dicenglong pira wis paham. Ning yen rembukan perkara mateni wong, aja rembukan karo sapa-sapa, ning rembukan karo siji Werkudara, loro Baladewa. Paham? Nggih kok Prabu kabeh do nesoni aku piye lho iki. Para Gage. Wedarna Jlindheng Kresna kakangku aja gugu mbarep kakangku. Yen gugu mbarep kakangku iki mengko bakal batal ora sida nganake Sajirajasuya. Wirang apa sing bakal tinempuh para Pandhawa kamangka. Kabar wis sumebar kiblat 4, 5 pancer wis ngawuningani yen to bakal Pandhawa duwe gawe geden-gedenan wujute upacara syukuran. Yen to pancen syarat lumadining Sajirajasuya kudu nganggo sarana mateni ratu sing hambeke angkara murka. Mara Gage tuduhna ratu ngendi jenenge sapa? Werkudara dhewe sing bakal mateni. Semeniya sakwetara Gusti sing bakal paring pituduh tumrap lelakon iki, Yayi. Kadangmu padha warantena becik. Besok aman demo baris. Basaranta wenging para wakti. Tinumpas iku pangawak Pandhawa. Prataruna Angutiya sanes karo mangka sanguning dumati marsudi ingkang rong awit kula ingkang sowan bisane sambat jatrane ana pasang Kalimantabek pisamanan kula sinabeto ing Iladuni dumawaing tawang tuwang. Pangapunten ingkang agung.
Kula ingkang lemah bengkah nyelo-nyelo marak mangarsa wonten setinggil negara Ngamarta. Nyuwun sewu, Sang Prabu, panjenenganmu ki sapa? Saderengipun ngaturaken pangapunten, awit kula seba tanpa tinimbalan drajak-drajak minggah wonten ing setinggil negara Ngamarta menika. Nyuwun sewu, panjenengan ki ratu ngendi, jenenge sapa? Kula menika ratu sing isih Jaka, ngoten. Urung duwe bojo nanging kula niku ratu sing sugih. Ya sugih Bondo, ya sugih Bandu. Sugih Bondo tegese sugih Raja Brana, sugih Bandu tegese sugih para wadyabala. Kusik to. Asmane panjenengan ki sapa? Lah inggih. Kula niki dereng gadah bojo. Maksih Jaka Tingting, ngoten. Jenengmu sapa? Oh, tanglet jeneng to. Oh, ratu ra duwe tata krama. Drajak-drajak munggah setinggil jebule kupinge bosok. Nggih. Menawi paduka tepung kalian asma kula Nalendra saking negari Arga Bentar. Nuwun inggih jejuluk kula Sudyamastani, kula pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa nggih. Nyuwun sewu. Kula kepengin mangertos sing jejuluke Prabu Puntadewa niku ingkang pundi? Prabu Puntadewa iki ya panjenengan ingsun iki. Dalah kok ora cocok karo kondange piye to iki? Jarene Ratu Kondang tiba gabrus sandung jegluk anggerana terop dalange Puntadewa. Titir lor dalange Puntadewa, titir kidul dalange Puntadewa. Tak kira nak wonge gagah pideksa, lah kok bareng ketemu nyuwun sewu mecece kaya wong cacingen. Nyuwun sewu niku. Ya ora apa-apa eneke ya wis ngene iki. Kresna, kula wonten dawuh kok Prabu. Ngantem ndase wong iku hukumane pirang taun? Sabar to, sabar. Urung-urung kok wis nesuhi ngopo to? Tembunge agama innallaha ma'asabirin. Wong sabar kekasih Gusti Allah. Ah, kene yo mudeng lho. Lah banjur Sang Prabu Hamsa drajak-drajak panjenengan duwe sedya kang endi dene prapta ana ngaten. Leres nggih, punika sinebut negara Ngamarta nggih negara Ngendraprasta niki nggih niki. Iya. Iki negara Ngamarta ya kraton negara Ngendraprasta. Banjur kersane Prabu mrene. Ngaten, mugi kawuningono. Negari kula Arga Bentar ing ripalenggan sakmangke nembe nandhang pacoban saking Gusti kang ngakarya jagat. Nurige wujudipun pagebluk mayangkara awising boga lan wastra. Kula antuk wangsit saking dewa negari kula saged waluya jati-jati temanirmala, saged pulih kadidene wingi uni. Waton linenggahan wujudipun pusaka ingkang naminipun Jimat Jamus Kalimasada. Kula takokke wong sapa sing duwe wujude Jimat Jamus Kalimasada ndak enek sing roh. Bareng kula buka Mbah Google. Lah niki. Tinemune jebul Jimat Jamus Kalimasada mboten asanes sing kagungan namung jeng ngandika sinuwun Prabu Puntadewa. Pramila kula sowan dhateng mriki nyuwun sewu badhe nyuwun ampilan. Ngono Sang Prabu. Nggih. Menawi kula dipun parangaken ngampil syukur bagi jumurung. Ning lek kepeksane kudu dituku sarana dhuwit sisan gawe pira regane Kalimasada tak tukune Kalimasada kuwi mau ora usah nganggo nyang-nyangan langsung kula bayar kenceng. Menawi dhuwit kula sing kula beton iki kirang mengki kirangipun saged kula kentun lumantar transfer ngoten. Pripun? Disilihke napa diloske pisan didol teng kula. Mangkandha regane pira Kalimasada niku? Werkudara iki sing bisa nyauri kowe ya Di.
Wangsa. Niki sinten? Jenengku Werkudara ya Bimasena. Wis tau roh. Nggih, nate mireng asmane ning nggih nembe niki ketemu kalih piyayine. Ya, syukur bagi sewu. Kowe tekan kene. Kowe tekan kene arep nuku Kalimasada. Nggih. Pinten regane? Badhe kula bayar kenceng, badhe kula bayar kontan. Tenan leh arep nuku Kalimasada. Estu. Diwas kebeneran, pancen wis pirang-pirang dina iki Kalimasada lagi tak tawak-tawakke wong padha ora ana sing ngenyang. Kowe tekan kene, mula kebeneran Kalimasada pancen arep tak dol. Lah dalah, ra apa? Estu panjenengan badhe ngedol Kalimasada. Ya, mula kang saka kuwi. Yen kowe arep nuku Kalimasada, kowe kudu nuhoni apa kang dadi syarat-saranane. Syarat-sarananipun menapa? Perkara nyang-nyangan regane Kalimasada aja ning kene. Lajeng entenana ana tapel wates negara Ngamarta. Lan aku njaluk paseksen. Menapa paseksenipun? Nggonmu nyilih Kalimasada kudu mawa paseksen prajurit segelar sepapan sing sikep gegamaning ayuda. Loh, paseksene kok dadak prajurit segelar sepapan? Gelem ora gelem syarate ya kuwi. Nek ora gelem Kalimasada ora tak dol ning kowe, ning tak dol ning wong liya. Nggih, mboten napa-napa. Dados kula kedah nenggo wonten tapel wates negara Ngamarta. Teng mriku mangke nyang-nyangan regane Kalimasada. Kok mboten dateng mriki mawon nyang-nyangan negara, nyang-nyangan Kalimasada. Engko aku ora iso njumuk bathi. Wis kuwi wae. Syarat-saranane siji entenana tapel wates negara Ngamarta. Angka 2 prajuritmu samaptakna. Nggih, cekap niku cukup. Nggih, menawi kalilan mekaten, kula madhal pasilan. Kula tenggo wonten tapel wates Praja Ngamarta. Sinuwun Putadewa, kemareng kula nyuwun pamit. Iya Sang Prabu aja ninggal duga lan prayoga. Raden Werkudara, kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Sedaya ingkang sami lenggah, kula nyuwun pamit. Ya ndang minggat tak dongane lepas paranmu jembaro kuburmu ya. Kresna kakangku. Kepiye Yayi? Apa Hamsa saka negara Arga Bentar iki mau sing calone dadi kurban tumbal sesaji Rajasuya? Dudu. Hamsa iki mau mung dapur duta, mung dapur utusan. Dene sing ngutus ya kuwi ora ana liya kejaba Ratu Magoda jenenge Prabu Jarasandha. Lah, Prabu Jarasandha iki bakal nganake wujuding upacara sing jenenge sesaji Kala Ludra. Bekakak ratu satus negara. Malah dina iki Prabu Jarasandha wis kelakon ngunjara ratu 97. Tegese kurang 3. Lah sing dadi jangkepe ya kuwi siji Yayi Aji Ngamarta, 2 panjenengan ingsun pribadi, lan sing angka pungkasan Koko Prabu Baladewa. Edan, aku go melu etungan Kresna. Nuwun inggih Koko Prabu kowe. Lah ora omong mau-mau kowe. Ngerti ngono Ratu Hamsa ning kene lak gecek dase mau-mau. Sabar Koko Prabu, sabar. Yayi, Gusti tegesipun sampun paring pitedah. Gusti sampun paring pepadang. Baya sinten ingkang dados tumbalipun sesaji Rajasuya? Koko Prabu, kados pundi Yayi? Sawarga ngasih Rajan momongso bareng Koko Prabu murih prayoganing lampah. Nuwun inggih. Kula badhe ngurumiyine lampah budidaya murih jangkeping syarat-sarana sesaji Rajasuya kala mau Yayi. Sumangga nderekaken Koko Prabu. Bimasena, piye? Pranakan Pandhawa aja nganti keri ya, Di. Yen iki mengko ana moganing lelakon kareben para tarunaning negara Ngamarta sing jumangkah Kang sarta kemerembyah
ngestokke dawe Kresna kakangku. Gandanya Sekar Gehadung. Kuping kembang, kembang menung. Esku arung kaya tanda tanggap. Usumongan sumamun, sumamuning Pandhawa kumpul. Aglarning pasiban jaba Bindharap ingkang samudra Obra busananing wadya Tatinding praprawira Regyana Patih Sutira Didem kang sami sumewa anakku kabeh Antarja Gatotkaca pudine bocah degleng Antasena wonten dawuh Rama Kyai wonten dawuh Rama Kyai ana apa bro iki anak-anake ado dikumpulne ana apa iki apa arep ana dum-duman dhuwit apa piye iki Mara Gage rungokno dina iki ana pakaryan kanggo kowe kabeh manunggal dadi siji kelawan barisan Ngamarta Dwarawati lan Mandura amarga sajake Ngamarta bakal ana pasulayan Prabu Hamsa sak wadyabalane wis ngenteni ana tapel wates negara Ngamarta kowe kabeh dadi bocah nom aja nganti duweni pitakonan negara wis menehi apa menyang kowe nanging diwalik kowe wis menehi apa menyang negaramu muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Satemah pepundhenmu para Pandhawa bisa kasembadan ngadani upacara syukur wujude sesaji Raja Suya. Ngestakaken dawuh Rama Kyai budal dene iki. Benjing bidal gumurung
saking paseban Jawi kung ingkang Palakuswa ha Prabu sananira lir surya wedalira harsa madangi jagat Yo bidal sang ya para prajurit wadya bola Sikro Buddha para prajurit Tanda Buddha Soko prawadya siapa Umat sada kita Soko prawadya siapa Umat sada kita Soko kita Oh
Ning nyatane
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren sawetara ya nok, ngono ya Mak. Ngendoni swasana kang kenceng, nganggo wambekan luwih dhisik. Perkara lelakon mengko bisa ditutukne bubar limbukaning sing luwih wigati aku lan kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan. Ngono ya Mak. Iya. Nduk anakku sing setinik-tinik limbuk piye yung? Sadurunge kandha sing akeh-akeh ayo tak kanthi aku Kang Sarta kowe. Ya kuwi ngunjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya, Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Oh ngono. Sing wis malimbarke berkah kenikmatan, Kang Sarta berkah kesehatan. Becik kesehatan lahir uga kesehatan batin. Iya yung iya. Mokal tanpa nikmating pangeran aku Kang Sarta anakku limbuk bisa sowan ngabiyantara mapan ana ing papan iki ana ing bengi iki. Oh iya. Iya ya Mak iya. Iya. Iki jane larah-larahe kepiye kok awake dhewe sak kanca rombongan bisa tinimbalan ana ing kene. Ngene ya Nok, piye? Udakara yen ora kleru sewulan kepungkur yen ora 2 wulan kepungkur. Awake dhewe nggone sudunge awake dhewe nggone gubuke awake dhewe. Iya. Ya kuwi kerawuhan para panitia, Bapak Ketua Panitia, Pak Kasun, seperangkat. Iya. Sak bergodo sak rombongan rawuh ning gubuke awake dhewe nganjuk kono. Sing wigatine aku lan kowe sak rombongan dinuta kon ngestreni anggone para warga masyarakat dusun Wonorejo ya kuwi kagungan gawe geden-geden ya kuwi bersih dusun. Iya ya Mak. Ngestokke dawuh ya. Aku lan anakku limbuk kowe kudune ya wis ngerti dhewe. Iya piye? Inti dari bersih dusun ya kuwi ora ana liya kejaba mung nyukuri nikmate pangeran kang wis dilimpahake marang para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Wonorejo kene. Oh ngono ya Yung. Iya. Lah banjur artine utawa maknane bersih dusun kuwi dhewe apa Yung? Aku nyadong dawuh. Bersih dusun bersih kuwi resik. Iya. Dusun ki wis ngarani. Iya. Dadi ora mung ngresiki dusune ning uga ngresiki atine. Oh ngono ya Mak. Sing ora tau kumpul tanggane dadi kumpul tanggane, sing ora tau ewang-ewang dadi melu ewang-ewang. Kabeh iki kanggo srana suksese rangkaian adicara bersih dusun ana ing bengi iki. Nah, oh ngono. Dadi bersih dusun kuwi dhewe kuwi dadi simbol persatuan lan kesatuan ya Mak. Pancen bener kaya ngono Nok. Merga para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Wonorejo kuwi ya wis ngrumangsani. Ora ana pusaka sing paling ampuh, ora ana gaman sing paling kuat, kejaba mung gaman manunggalan. Ya kuwi persatuan dan kesatuan. Kaya sing wis dicetuskan para founding father awake dhewe rumuhun. Ya kuwi kanthi tembung bineka tunggal ika tanhana dharma mangruwa. Oh ngono. Bedaning agama, bedaning suku, bedaning golongan ora ndadekake gendra Kang Sarta pasulayan ning kuwi dadi kasanah Kang Sarta ciri khas kekuatane bangsane awake dhewe negara kesatuan Republik Indonesia iki. Oh ngono ya Mak. Iya ngestokake dawuhmu. Mula iki awake dhewe wajib ngaturke panuwun. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Ya. Kunjuk sapa bae. Ya kuwi ingkang angka pisan kanggo Bapak Kasun, Pak Dino Asyari. Iya. Lan Bapak Ketua Panitia Pak Taji sing mau wis paring dawuh ana ing ngarep. Iya. Lan sedaya panitia ingkang ikut andil mensukseskan acara ing bengi iki nggih. Uga ora lali
ngucapke panuwun kagem sedaya para warga masyarakat kang mapan ning dusun Wonorejo ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Iya, ingkang sampun pitados sing wis percaya dumateng kula sak rombongan Astabrata Group ingkang mijil saking Kota Angin Kota Nganjuk, anggone paring lelipur wonten ing Wonorejo dalu sak mangke. Oh ngono, iya. Sowan komplit plat AG Astabrata Group, Iki pentas perdana ning laladan kene dan sekitarnya. Oh tenan kok mula uluk salam. Lah iya. Kang mapan ning Wonorejo kene, ha iya. Dasare para warga masyarakat panitia nggone gelar acara ya wis disembadani disumbutke mula awake dhewe kudu semangat anggone paring lelipur, anggone paring hiburan. Ya, ngestokake dawuhmu. Aning runtutan rangkaian acara pagelaran wayang bengi iki mujudake acara puncak. Dadi ibarat sing dianti-anti wis dadi bukti, nggih. Sing diantu-antu wis bisa lumaku, nggih yung. Wah, luar biasa. Penontone kebak, penontone akeh sing pamirsa bengi iki padha mbludak ya yung. Oh, tenan kok, Nok. Saka rasa bungahku nduk, wah luar biasa. Wit sore, wit jam 8 mau wis sek penonton. Bakul yo akeh ra umum. Lah iya. Aku saking senengku tenan kok. Ora ujar, ora kaul. Dusun kene besok nek wayangan neh kok dalange tetep aku. Bakal tak gratisi waton nanggape wis ping 70. Lah iya. Lak mudar. Wis putu ya. Lah iya. Luar biasa lah ya. Senadyan lagi pisan sowan marak mangarsa ning kene para pepunden-pepunden para panitia nek ngerangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dulure dhewe. Ya ngene iki. Tembung wong liya dadi dulur iki ya ngene iki. Lah ya. Suguh gupuh lungguh aruh orang nguci wani. Wah luar biasa. Aku teko lagi mudhun tekan mobil. Aku arep ning jeding pundi kamar mandine. Monggo padahal kula teraken niki Mas Dalang niki. Lah niku wah wis kadung mlebu jeding. Wah lah kok jedinge renek ciduke to Nduk. Wah anggone shower. Iya ngestokake dawuh. Didongake ikut muja lan muji ya, Nok. Nggih. Muga-muga sabubaring ringkitan, nggih. Sabubaring ringkitan warga dusun Wonorejo tansah pinaringan rahayu wilujeng niskala, tinebena saking durga sengkala cinaketa ing bagya mulya. Amin Allahumma amin. Muga-muga sing isih durung keparingan jodoh enggal cinaket karo jodone, ditemokne karo jodone. Sing urung pinaringan keturunan ndang diparingi keturunan. Oh ngono. Sing rezekine seret muga-muga rezekine bar wayangan iki iso melimpah ruah. Ya. Muga-muga sing duwe utang, muga-muga sing ngutangi lali. Lah iya. Oh iso nyaur. Iya ngestokke dawuhmu derek memuji tirakatan tintingane Mbah. Iya. Iya. Sing baku paring lelipur marang para warga masyarakat. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung
brasta mung karena nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang waktu kanggo Kenceleng sing seru ya. karena nafsu Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim Gusti Allah sesembahanku ingkang katulung marang aku ora ana daya liraku kejaba saking Allah kang aku Dulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu Sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mong limang waktu kanggo brasta mungkar lan Sing kepareng rawuh ya kuwi para-para ingkang winengku kinurmatan undangan-undangan ya sing kepareng rawuh akeh no. Pak Lurah uga rawuh, Pak Lurah. Lurahe sing ndi? Angger sing brengose kuwandel ya wis kuwi. Ya. Oh ya. Pagelaran malam hari ini juga di live streaming. Lumantar channel YouTube awake dhewe ya kuwi Asta Brata Media. Oh ngono. Dadi sing ora bisa tindak ana ing TKP, ora iso rawuh ning lokasi, bisa memonitor langsung lumantar channel YouTube dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Mak. Ya ngestokake dawuhmu. Iki dasare bersih dusun pada malam hari ini ngepasi wulane wulan Agustus. Wulan kamardikan. Dadi temane gotong royong. Ya. Semangat kemerdekaan. Iya ngestokke dawuhmu. Yo ditanjake. Aku Kang Sarto kowe rene ora ijen. Uga nimbali adiku sing asli saka Mijil saka Kediri sing lagi naik daun. Lah iya. Sing wis diantu-antu karo para warga masyarakat Wonorejo. Dik Niken Salindri. Diaturi jumeneng. Disepoti no, sepoti tutang tang tak datang tang tang. Ayo, monggo Dik Niken jumeneng Dik. Ayo, Mingga wonten ing panggung
Selamat malam. Wilujeng dalu, Dik Niken. Selamat malam, Sugeng Dalu, good night, Ayang Akbar. Yang paling ganteng sendiri. Oke, Gadget Nandi. gantengnya nek sendiri. Nek karo kancane ora. Heeh. Sowan ana ing Wonorejo, Dik, dusun Wonorejo. Iya, benar. Di Kecamatan Kepong, Desa Kampung Baru no lho. Lah ya dusune. Dusune Wonorejo. Oh, dusun Wonorejo, Desa Kampung Baru, Kecamatan Kepong, Kabupaten Kediri. Iya. Iya, terima kasih banyak. Ini acaranya kalau boleh tahu? Bersih dusun. Bersih desa, bersih dusun. Ya. Ya. Didoakan dulu buat semua dusun Wonorejo, khususnya warga Kediri dan sekitarnya. Terima kasih banyak karena sudah mau hadir di malam hari ini. Tumplek-blek sekali nih Mas penontonnya. Nggih ta, Dik? Iya, sampai teko mburi kono jejal sampean malik. Lah ya akeh. Ora ketok malikmu ngono, ketok bokongku malian. Lah iya, sakmono ya wong tok ya. Iya, nek sing gawe barang. Ya ibu-ibu paling banyak. Ibu-ibu paling banyak Mas Akbar. Ya didoakan semoga sehat semuanya. Panjang yuswanipun. Mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah, ora lokaning malah kebak. Mugi-mugi ibu-ibu sedanten teng mriki sageta nimbali wayangan piyambak-piyambak. Loh, Mas, niki teng desa sini itu di mana ini? Di Kepong. Di Kepong ini ada banyak acara, Mas. Oh, ning sak kecamatan Kepung. Malam hari ini wayangan. Ya toh? Ya. Wingi elektun ini bolak-balik. Soalnya akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong rabi ya. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayangkara. Oke, bintang tamunya ini kan Salindri, Mas, tenan nih. Oh. Bisa ditawakke Ya toh, Bu ya. Ya Bu ya. Delok ya Bu ya. Rumahmu dari sini jaraknya jauh atau dekat? Wah, dekat sekali. Oh. Hanya 1,5 jam. Ya adoh kuwi. Yo cedak kuwi, Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus, iku mesti cedak. Oh. Ngono lho sayang. Tiga- Iya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen lho mbek dirimu, iki kangen lho. Iya. Piye Bu niki, Bu? Nyapu topok babu-babu iki. Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mane Mas Akbar lek kadung jejer aku sing disang duduk raiku ae. Susune. Hei! Masalah iya. Iya iki lho. Malah iya. Lah wong sampeyan iki lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak paham sampeyan iki diceti, tak ceti ngono ra gelem bales nyapot aja jane. Ya bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Oh, alah. Terus ngene iki lho. Masa sampean ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kae iki Niken ki VC aku. Lah wong aku pas Apaan? latihan kae. Pas latihan nyapo ya jane. mbok aja diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus PC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. VC. Kayak rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho. Matur nuwun karo Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, Ketua semuanya Panitia. Ketua Panitia, Bapak Kapolsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh hadir. iya. Iya, begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA anu. Apa? Sampeyan semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki ndelok statusmu tok iki jadwale padat iki aku ndelok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur ndeloki statusmu Ya tok. makanya lah aku capek gitu kan butuh support darimu Thomas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek semangat apa piye ngono. Ndak dirimu panen dirimu tok sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono
Pati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa Kowe- sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya enek mak klepok. Aku delok dong. Hei. Wes rusak lan tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih Bu wau nggih? Oh jam maghrib engko wau, maghrib. Napa? Sak bibare maghrib. Oh, sak bibare Nggih, maghrib. jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya umurmu piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Heeh. Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Tekon tenan. Umure piro? Aku 21. 21 tenan ora. Ndak, kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu Mas, Piye? satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyo ngene itu terus sok nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek dosene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, apa to Mas Akbar ki apa to? Gemes aku. Kediri ki gone seniman, Dik. Heeh. Kandang terus. seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Aku Wow. denger. Kowe iki nyapo? Loh kan yo kaget loh Mas Oh Kediri iya, loh Kediri loh iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Iya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Wow. Siapakah itu? Namane Bunyi Kartini Sabdose. Kowe iki nyapa kok? Ora tak apa-apane wae. Sapa Mas jenenge Mas? Bunyi Kartini Sabdose. Bunyi Arkini Sabdose. Kartini. Iya Kartini. Kartini Sabdose. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh. Itu terus? sudah melanglang buana. Nggih. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri muridnya Ki Narto Sabdo, ya toh. Oh, Jadi begitu. kondange Bu Kartini Sabdose